Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa ahli baitihi wa dhurriyyatihi fi'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Khususnya hadrati ruhi simbah Kiai Haji Ridwan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Sekonging para alim, para ulama, para kiai, para ustaz, para pemangku pondok pesantren, majelis ta'lim, para imam masjid, imam mushola ingkang kawula ta'zimi, kawula mulyaken, wabil khusus ahlul kiram Simbah Kiai Haji Imamuddin Ridwan selaku pengasuh pondok pesantren Ar-Ridwan serta keluarga besaripun, ugi para santri-santrinipun. Mugi-mugi beliau sak keluarga besaripun tansah kinanjar kawilujengan. Allahumma Allahumma Allahumma. Paringi panjang umur, Allahumma. Ilmunipun berkah dunya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh bini sepuh ingkang kula hormati, pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Muslimat Ansor Fatayat, ugi sahabat-sahabat Banser ingkang derek mangayu bagyo membackup acara haul dalu niki sedaya ingkang kula mulyakaken. Para tamu undangan, wabil khusus Bapak Kepala Desa sak perangkatipun, dalam para tokoh lembaga desa, baik dari unsur BPD, LPMD, Bapak RT, RW sedaya ingkang kula hormati. Para santri putra, santri putri, para alumni, para wali santri sedaya hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah dalu niki kula lan sedaya hadir wonten majelis ingkang berkah, majelis ingkang insyaallah nderek beritanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majelis niki dirawuhi, dikepung, dirubung dening para malaikat, Ingkang nglaporake dhateng Allah Subhanahu wa taala karena majlis dzikir niki mampu menggoyangkan saka-sakanipun ars, sehingga berita panjenengan zikir, tahlil, maos kalimah thayyibah, insyaallah sampun konjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma. Napa malih kang dipun hauli Simbah Yai Haji Ridwan, sosok sepuh ingkang trukah wonten ing menika daerah, menika panggonan, insyaallah napak tilasipun saged dados contoh suri toladan kangge cecepengan generasi saklajengipun. Terbukti samenika Simbah Yai Haji Imamuddin Ridwan sak putra putrinipun saged nerasaken perjuangan beliau. Niki sing dipun sebat ilmu ingkang berkah lan manfaat. Muga-muga ingkang kados mekaten lumeber dhateng putra putri kula lan pasedaya ingkang saweg ngaji, saweg pondok, pikantuk ilmu ingkang manfaat lan berkah minad dunya ilal akhirah. Allahumma Allahumma amin. Para rawuh ingkang dirahmati Allah, kawula sepindah matur agunging panuwun saged sowan silaturahmi kala wau Guse seperti kathah di menyampaikan sejarah Simbah Yai Haji Ridwan termasuk trukahan wonten masjid menapa dene dumugi detik punika keberadaan pondok pesantren. Kawula bersyukur sinaosa situasi taksih pandemi iki kula niku lockdown kawit tanggal 21 Maret. Pun boten ngaos. Sebagian 80% dibatalkan, sing 20% tak batalkan ini. Karena zonane Purwokerto niku kan langsung merah waktu Maret. Duduki seperti taksi. Niki malah perkembangannya Masya Allah. Wis moga-moga cepet-cepet reda lagi. Aku arep ora percaya na corona, nyatane 132 dokter ahli paru mati. Sing ngerti corona mlebune tuh ngendi mati. Pamaning kula pada sing blas ora weru-weru ngene mboten. Tapi malah petani urungannya sing kabare mati kayak gitu. Sing gawane gepuk nang sapi, tandur, macul, gepyok. Napa sebab coronane ora kepenak karo welut ya Bu ya. Urungane berita tani mati, tukang derep mati ini dari ngoten. Sing mati malah dokter-dokter. Padahal APD ini lengkap sangat, masker regane 3.500.000 tutupi masker kaya niki kesehatan krek. Kula biasanya yang mboten tak copot ceramah kali masker, tapi niki tempatnya terbuka dadi kayane coronane yo menggok ngono, menggok ana ora wani maring mriki nggih. Apa maning anu di shooting keweruan kan bisa dibully make coronane nggih. Iya, itu terperek corona ya. Sehingga kula bersyukur alhamdulillah meraos tersanjung saged dipun aturi derek hormat haul kesepuhan. Kula niku pertama nek diaturi rawuh teng haul kesepuhan ingkang terpikir pertama, ya Allah, mugi-mugi ingkang dipun hauli kagungan penerus ingkang merasakan cita-citanipun Simbah Yai ingkang dipun hauli. Ternyata alhamdulillah ingkang tindak bubu kula mawon Guse senajan boten kepanggih, tapi ya fotone kula pati gletak teng ruang tamu gitu sih. Bab kula majelis wonten bumi ayu. Sehingga dalu niki sowan kalian abahipun palinipun Romo Ki Haji Imamuddin Ridwan ingkang nerasaken napak tilasipun Mbah Yai Ridwan. Mekaten nikilah ingkang dipun cita-citakaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Berarti terus, jangan sampai putus. Kula nembe mawon mangken iki mutolaahan taklim kali bocah-bocah Ansor. Wong anu murid kula tangan santri kalong bombong ngaji ora bombong ya langka sing teka. Nggih, wong anu bocah desa nggih. Lah mangken iki terang dadi mandan penting ana sing gelem pada ngaji. Pangandikanipun Syekh Zarnuzi ngendikaken, pokoke nek wis ora ono wong nemen-nemen golek ilmu, santri wis padha ora gelem mondok, alumni pondok pesantren putrane wis ora padha dipondokaken. Niku ngendikanipun al-maghfurlah Simbah Yai Haji Masruri Mughni, pengasuh pondok pesantren Al-Hikmah Dua Benda. 1 bulan sakdehipun sedo beliau lenggahan kali kulo, karena kulo ken makili ceramah beliau, beliau taksi wonten perjalanan saking Semarang. Begitu kulo rampung beliau rawuh langsung doa penutup. Ngendika ngaten, saat niku kulo esi dadi lurah, esi dadi kepala desa. Ngendikane kene iki, Mas Lurah dalem Pak, siniki lagi mangsan santri kapok. Napa Pak? Santri kapok. Maksudnya kapok berjuang mboten, kapok mondok. Santri kapok mondok. Mulane begitu balik sekang pesantren, putrane ora pada kon mondok sebab wis kapok wis sing mondok nyong bae cukup. Kok urusan pada mondok mbok dadi penganggur. Niki terbukti Pak. Banyak sekali alumni pesantren sing putrane ora nang pondok. Kula pengurus MWC. Saat ketuanipun Al-Habib Muhammad bin Ja'far Al-Habsyi periode pertama, karena 2 periode beliau, kula melakukan pendataan masjid iseng-iseng. Ayo pada tong catet masjid ranting iki seumpami imame seda putrane wis siap ngenteni napa dulu. 80% mboten Pak. Karena kebanyakan putra-putrane imam masjid malah sekolah nang SMK ora pada nang pesantren. Jadi ahli motor, ahli busi tapi ora bisa ngimami. Paham ya? Jadi monggo terjadi bapane adzan, anaknya lagi dandani busi nang sebelah masjid karena buka bengkel. Hayya 'alas shalah, ngono reng reng, jadi saingan karo bapane. Ternyata dari 83 masjid 80% tidak ada penerusnya. Niku saking masjid dereng musola. Lah niki sing dikhawatiraken sanget mangke munculipun nopo tiang-tiang bodho tapi pada sregep ngibadah. Wonten-wonten sing mituturi. Syekh Zarnuzi nulis teng riku, kerusakan sing terbesar niku justru nalika zaman mangke akeh wong bodho nanging pada sregep ngibadah. Sebab nopo? Yo mboten wonten sing mituturi. Ditakoni batire wis salat kang dhuwur, wis mau gasik jam 10:30. Jam 10:30 dhuwur. Lha iku urung mlebu wektune. Ah sing penting gasiki daripada ora kecatet. Yo malah malaikate urung buka buku. Sing nulisi wong duha. Nggih, dheweke dhuwur. Zakat yo sebombonge. Ibadah sebombonge. Karena butuh, tapi semangat. Lah dilo keberadaan pondok pesantren adalah sebuah keniscayaan. Dilo mboten luput. Pilih al-maghfurlah Simbah Yai Ridwan iki trukah papan panggenan mekaten iki dalam rangka napa? Terus ojo sampai terputus ilmune Kanjeng Nabi sampai beliau. Nah, maka putra-putri ini pun dipun paringi ilmu agama kangge persiapan nerasaken. Betapa miris, nelangsa, sedih nalika wonten pondok pesantren Pak Yai pun dereng kagungan putra keburu seda, santrine bubar. Niku banyak sekali sing kaya niku. Majelis taklim tiba-tiba tidak ada penerusnya. Nek musola wis banget kata Pak. Mulane dangu-dangu ana musola sing tiba-tiba berubah jadi rumah. Ujarku biyen musola Kang, langka sing nerusna. Nah, daripada drama tuh pratakna nggo gawe omahe anake aku niku. Desane kula pun tiga, desane kula. Alhamdulillah rekor. Ya karena kawit riyin teng Al-Mahfullah Habib Ja'far Al-Ghabsi dihimbau-himbau anake pada dititipkan nang pesantren Kalijaran, Sugiyo napa teng Mangga, mboten manut. Abai seda putrane pada ning Jakarta. Ya musolane nganggur. Rumah kampret di cocok suwe-suwe nggo kandang suluh. Ya kandang suluh Pak. Wah. Wis ora tutupi ngarep nggo nata bata, anake adol bata. Lho musolane kurang nggone nggo jamaah. Lah kula milih derek jamaah teng musola sebelah mawon. Padahal gadah musolane bapak ini. Mboten saged nerusaken. Lah mila alhamdulillah bersyukur dalu niki kula pastuyu hadir rawuh wonten pondok pesantren Ar-Ridwan, mudah-mudahan menjadikan support agar kula lan pastuyu putra-putrine diterasaken wonten ing pondok pesantren. Allahumma. Boten usah khawatir. Ngendikane beliau teng taklim niku angger lagi ngajina bocah, mondokna bocah, urusan diceritani beban pikiran dunia berana. Nggih. Ana wong anake arep mondok, Mak, nyung jane kepengin mondok. Alah, mondok sing dadi apa? Niku wonten sing kaya niku. Padahal tingali mawon alumni Ar-Ridwan urungana sing dadi terwelu mbok. Gini mau mboten? Lah kenang apa ditakokna mondok kap dadi apa? Gini mau mboten? Lah alumni kene dadi terwelu. Lho, Mbah Kiai Imamuddin dados gajah. Gini mboten? Wis kunas yo dikondur saking pesantren, kula yang anu dhuwur ya jerapah. Kena nggo nyampluk gandul. Kenapa kula wekdal sowan kalian nuwun sewunipun Simbah Yai Al-Maghfurah Abai Masruri Mughni dingendikani kalian niku, disebab beliau prihatin. Ternyata wekdal Al-Maghfurah Gusto Urtek Si Sugeng kula sowan mriku, beliau ki mengiyakan nopo sing dingendikaken kali Abah Yai Masruri Al-Maghfurah. Leres niku Mas Lurah, leres. Kula mawon nika rong kamar wis kosong langkah sing nggoni. Jaman dereng wonten Andalus. Nggih, jaman dereng wonten Andalus. Niku Pondok Leler sempat 2 kamar kosong. Wis ora ono santrine, alumnine putrane ora pada mangkat ngene meneh. Kula guyon kali beliau. Niku tak kantun diundangaken Trans 7 mawon nggih, syuting penampakan. Nggih. Nampaknya gaya ngaji jebule ora ono, ngoten nggih. Beliau sangat prihatin. Sehingga dari nikilah betapa pondok pesantren sekelas Ar-Ridwan ini keberadaannya harus mendapat dukungan dari lingkungan ugi dari para alumni. Minimal ikut mengkampanyekan, mengajak-ajak agar supaya pondok pesantren Ar-Ridwan ini terus berkesinambungan, terus santri ini pun berganti generasi, berganti generasi. Allahumma. Sebab nopo niki sing ajeng kula critakaken. Mbah Yai Ridwan sedo. Kanjeng Nabi ngendikaken, Mal mayyitu fi qabrihi. Berita saking Kanjeng Nabi diberitakan dening Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ora ono sing jeneng wong, sing jeneng mayit yang sing pun sedo nek wis dilebokna nang kubur, kecuali wong iku padha ngrasakna kaya wong kerem. Kabeh mayit nek wis dipendem bakal ngadepi rasa kaya wong numpak prau kerem, Pak. Panjenengan sing caket pantai pun nate numpak prau kerem. Ibu-ibu nganggo baten napa nika nganggo jarit tapion arep kondangan. Ya mungkin ana tahanan sing barang gawe kana ning seberang nggih nganggo jarit. Wong pitu numpak prau kerem, bayangaken kaya ngapa renange wong nganggo jarit nggih. Tenggelam rasa kaya niku. Maksude nopo? Dudu masalah tenggelame, tapi mesti butuhake pertolongan katanya. Sehingga nopo kabeh asal mayit niku dipendem padha ngrasakna kaya wong numpak prau kerem. Ya tadiru padha ngarep-arep sapa mayit sing wis tependem mau, sing lagi ngrasakna kaya dene wong lagi kerem. Ngarep-arep nopo? Dakwatan ing donga. Saking sinten niku dongane? Nah niki pentinge mondok teng mriki, Pak. Setunggal min ibnihi saking anak-anake si mayit. Mbah Ridwan umpami jenengan boten hadir, putra-putri wayahipun saged donga sebab pikantuk pendidikan cara ndongakna wong mati. Jenengan boten hadir tahlilan, insyaallah tidak akan sepi dari suplai doa. Tapi bayangkan manakala kula lan panjenengan sedo, sementara dering kagungan warisan anak solih yada'ula badhe kados napa? Mengapa Kanjeng Nabi ngendika ngaten? Kanjeng Nabi kok ngendika wong mati kuwi pasti arep ngrasakna kaya wong kerep, sehingga yang tadiru padha ngarep-arep sapa wong sing lagi nang kuburan wau dakwatan ing donga sepindah saking putra-putrinipun, nomor kali wamin abihi lan saking wong tuanipun, aw min akhihi utawa saking dulur-duluripun, aw min sadiqila utawa saking kanca batiripun. Ayo niki kan pada rawuh kerabat sedulur kados dene nalika panjenengan mitung dina 40 nggih. Mbok wonten mitung dina 40? Nggih, alhamdulillah. Mbok wis digenti 10 dina karo nyeket nggih. Bit niku mitung dina, nyung arep 10 dina. Wis ora apa-apa, sing penting isine donga lah. Nggih. Hitung dina donga ya sampai. 40 asal isine donga nggih sampai. Nyatus nih kaya niku. Sing ora bener niku mitung dina nanggap ebeg. Dengan tong-tong gelas karo neon. Pangani si beline nggih. Bulane ebeg besok gesiksane niku silite metu boklame wae. Tergantung wate yang biyen mangane sing pirang wat. Kula dadi lurah, bodong tahun tidak mengizinkan ebeg Pak, tidak. Angger tali kuda lumping silakan, tapi ebeg no. Karena ebeg teng riku wonten campur tangane iblis. Karena ada praktek perdukunan. Angger tali kuda lumping tok, lho bocah SD becokan diwarai. Nganggo nika kuda lumping ting dong ting dong ting dong. Nah niku sing asli budaya Banyumasan. Lah harus kecampuran bokol bungkus poting delolok. Masa ana wong mangani beling. Nggih. Nggih mboten? Gelas. Godhong gandul, kawit kuna godhong gandul, bemboke ganti pizza, Kentucky, hamburger. Nggih. Sing mandan enak-enak iki nggih. Sehingga nalika kula lan sedaya pun mewarisi putra-putrine kelawan ilmu agama, Ketika yang tadiru panjenengan lagi ngarep-arep donga, silakan buka penutup tafsir surah Yasin. Iqra'u ala mautakum Yasin. Padha maca sira kabeh kanggo wong mati ro kabeh Yasin ing surat Yasin. Wong mati kon diwacakna surat Yasin. Lho putrane jenengan karena teng pesantren kondur, dados bocah sing alim, paham agama, ngerti kebutuhane tiyang sedo, ngertos. Kados niki haul niku sing perlu banget tiang sing teksi sugeng punya keperluan dengan haul, tapi sing butuhaken banget piyantun ingkang dihauli. Mau diaturaken kali Simbah Kyai Imam Mudin. Pertama yang mencetuskan haul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena yazuru qatla Uhudin fi kulli haulin. Niku Kanjeng Nabi menyengajakan waktu, Pak. Teng Musnad Ahmad bin Hanbal wonten notipun angka tengandap diterangaken dilakukan di awal tahun. Jadi setiap Muharram Kanjeng Nabi menjadwal khusus mendatangi makam suhada perang Uhud. Teng mriku wonten sinten Sayyidina Hamzah, pamane Kanjeng Nabi, hafidul Quran, jenderal perang Uhud, gugur di medan Uhud. Wajib atasnya masuk surga. Tapi kayak nopo terus dirawi Rasul setiap bulan Muharram. Karena wow, sinaosa beliau suhada, sinaosa beliau hafal Al-Quran, sinaosa beliau pamane Rasul, tetap terikat dengan yang tadiru da'watan, ngarep-parep donga. Niki suhada, Pak. Lah bapak biyung kula pada boro-boro suhada, suhede bumbu mlebu beli anake pada ladale pun pada ziarah malah rebutan warisan bae. Niku sing kata teng daerah Kecamatan Srengenge Kabupaten Rembulan. Desane sabuk sing keli nang kali. Kon pada mikirnya sing gawe warisan ninggali warisan malah dilupakan ketungkul rebutan warisan. Niku terjadi. Kula ngerti di lurah Pak Kades, kono wong arep bohos bagi waris wis puyeng dingin. Sumpek langka duwite. Begitu rampung salaman tok ora ana blas, apa kresek mau nyamplop apa ora ana blas. Angger wong jual beli tanah lagi seneng banget iki rezeki nomplok nggih. Rebutan warisan rampung salaman tok turun Pak Kades nggih. Turun nggih Pak Kades nggih. Anak enem salaman kabeh kosong kabeh. Bandingan rana lurah lagi salaman karo tamu kuwi pamunge pada ngimpleng ning jendela kae bisa dimulai salaman. Lha biyen lho rampung salaman ora bakal tak guna Pak mbok ndare dilebokna katok kuwi nggih. Junjung bae tekan sekretariat. Kosong ya Pak Sare, kosong. Pasti ono. Sing bayar pisang goreng sapa kae nggih. Tapi angger rampung nang desa seneng, tidak harus ke pengadilan. Karena bapaknya oleh tuku tanah borang ngabari pengadilan, anaknya gari bagi kok mawi tekan pengadilan, kan lebih bodoh daripada bapaknya. Gini apa betul? Bapaknya cerdas, tuku tanah ora perlu ngabari pengadilan. Lah anaknya gari bagi tok mawi temen tekan pengadilan. Niku kata kasus kaya niku. Sing akhire keluarga pada musuh-musuhan, kuburane sing duwe warisan gawekna warisan kepiran. Maka Kanjeng Nabi menjadwal setiap bulan Muharram datang. Berdiri di atas pusara paman beliau, naik panjenengan haji atau umroh, ziarah teng makam beliau Sayyidina Hamzah, kuburane dawa Pak. Tapi saking pintu gerbang tok mboten saged mlebet mriku. Kanjeng Nabi berdiri membaca surah Ar-Ra'd ayat 24 setiap haul yang dibaca ayat Al-Quran surah Ar-Ra'd ayat 24. Jadi nek ana wong ngomong maca Quran nang kuburan bid'ah. Ini buat ajaran sekarang di nabi palsu dia nggih. Wong Kanjeng Nabi bang rawuh mriku langsung salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Selalu baca niku Kanjeng Nabi. Asal ziarah makam syuhada Uhud langsung salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar, didongake selamat. Padahal wis jelas selamat. Suhada, hafidul Quran, pamane Rasul, gugur di medan perang Sabil, pasti masuk surga, pasti selamat. Dan Kanjeng Nabi tetap didongakake salamun alaikum. Nopo meli bapak biyung kula pada sing urung jelas selamat te nembe husnudon, insyaallah selamat. Kan isana insya. Lamun ngersake sapa Allah Gusti Allah nyelametaken bapane ora selamat. Sampeyan ora tundunga. Balik kanan. Belum pentingnya anak solih teng mriki. Niku Kanjeng Nabi Pak, setiap tahun. Maka cara Kiai Said Agil Siraj ngendikaken wekdal hol teng Sugian ngene Simbahi Mustolih Baidowi bahwa haul niki sunnah fi'liyahnya Rasul. Karena Rasul boten ngendika, maka hadise kana boten ngendika perintah ngajak boten, hanya ndak punduk piyambak maring makam syuhada perang Uhud. Cuman digedekan summa Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa Fatimah Zahra yaf'aluna dzalik, diikuti dening empat sahabat Nabi dan putri beliau Fatimah Zahra. Setelah itu memang terhenti Pak. Sempat terhenti ziarah makam syuhada perang Uhud itu. Sebab nopo? Terjadi perselisihan antar sahabat. Ono perang Jamal, ono perang Siffin, ono perang Karbala. Niki perang antar sahabat. Jadi sejak zamanipun terbunuhnya Sayyidina Utsman, terus konflik antar sahabat menggejala Pak. Fitnah-fitnah dibuat, berita hoax dimunculkan. Begitu Sayyidina Ali menjadi khalifah, didesak oleh kelompok pecinta Sayyidina Utsman bin Affan, harus segera tangkap dan adili pembunuh Sayyidina Utsman. Menurut Sayyidina Ali, mungkin riyin negara tek tata riyin. Aja giri nangkepi wong aja, tata dulu negaranya, ora serantak. Bunuh Sayyidina Ali. Siapa pembunuhnya? Al-Muljam, Hafidul Quran, yang membunuh Sayyidina Ali. Bayangkan. Jadi ini seniki konflik kaya niki urusan kabeh. Mulane kula ora gumun ngono lah. Wong Islam arep getak-getakan cakar-cakaran mriku. Anu arep pada mati. Dina bener. Lho niku rame niku ono sing pro Habib Rizik, ono sing ora pro. Nyung tak Habib Lutfi, nyung tak Kiai ini rame. Jadi dia terbelah-belah umat Islam. Sing keprok sinten Yahudi, Nasrani, wong-wong komunis, gila udah. Ketika melihat pertarungan gaya niku, orang-orang Yahudi muncul pura-pura masuk Islam. Abdullah bin Sabah masuk membentuk gerakan Syiah Sabaiyah. Syiah Sabaiyah kados pundi Syiah yang sangat membela Sayyidina Ali sampai memberikan fatwa bahwa Abu Bakar, Umar, Utsman adalah kafir penjarah kekhalifahan. Apa orang bedanya gitu? Niku Abdullah bin Sabah, pendeta Yahudi, Pak. Pura-pura masuk Islam. Dia teng Indonesia dia senuk gorgonya. 10 tahun ngaji teng Ummul Qura, datang ke Indonesia untuk mengadu domba Indonesia karena dibawa nangel nemen, akhirnya diadu domba. Islam tradisional dengan Islam modern kan daerah Sumatera diadu domba dari Sunuk Gorgonya. Sunuk Gorgonya masuk ke Islam tradisional, Pak, sampean diolok-olok tuh nang wong-wong kota. Jare tahlilan 7 dina 40 bid'ah, padahal oleh. Niki sing mlebu maring Islam tradisional. Begitu mlebu kota, sampean diolok-olok mencibiri acara tahlilan, padahal ku anu bener, anu sunnah, padahal anu salah kuwe ora ana zaman Nabi. Oh, ini bentrok. Terjadilah perang Padri, perang kelompok Islam pinggiran tradisional dengan Islam modern. Nah, seniki lagi dicoba malih, Pak. Episode kedua ini sudah mulai menghangat. Mulai nek panjenengan boten hati-hati, putra putri panjenengan boten dijaga, bakal kegawa-gawa, kegeret dateng situasi sing kados mekaten. Mulane cara kula nek ngrenungi pangandikanipun Imam Ibnu Katsir di dalam menelaah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kita nek dadi wong, supaya dadi wong sing mulia niku memahami sesama menungso, aja deleng ke makhluke Allah, tapi lihat bahwa menungso kuwe dicipta teng Allah bunyine insan. Insan dalam penciptaannya ahsan, sebaik-baik ciptaane Allah niku menungso sing digolongkan Allah dalam kategori insan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebab angger kula panjenengan deleng sesama menungso niki makhluk, ya monggo, suatu saat bisa nyebut maring batire nganggo sebutan hewan. Ketek lu, gini mboten? Karena makhluk. Kan ketek makhluk. Gini mboten? Ketek makhluk. Kampret lu, cebong, nah, kan mboten Ustaz Junaidi niku. Top banget walaupun ngaji mati lambene kayak kaset. Ngeri, Pak. Kula ngerti, ya Allah, istighfar. Di pada boleh ilmu kepriye piye. Allah sudah mematok standar bagi orang yang beriman, bagi orang yang bertakwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ngendikane pada sing edi, sing bagus. Tidak boleh menyebut sesama manusia dengan panggilan sebutan hewan, tidak boleh. Maka Allah mengategorikan tidak makhluk, tapi insan. Supaya tidak direndahkan oleh makhluk yang lain, bahkan oleh sesama manusia sendiri, Allah membuat standar ahsan. Dan itu jangan dalam wong caci maki kaya ini, Masya Allah, kula prihatin. Ngeri. Besok itu dicaci habis-habisan dan mabok dan stres lagi stroke bicara, justru dicaci maki. Kiai Ma'ruf Amin dicaci maki, Habib Lutfi semulia beliau yang ngendikane halus dihina, dicaci maki. Apakah Kiai Said Agil menjawab? Karena beliau alim. Apakah Gus Dur menjawab? Tidak, karena beliau sudah seda. Ya kan sudah seda, sing ngina bae sing stres. Maksud ya? Ya umpamanya jawab kan yang orang pada krungu, buktinya dulu salah kan berarti jawab. Kiai Ma'ruf Abu dihina, Habib Lutfi dihina seperti itu. Diam beliau. Ketika tim pengacara dari Alawiyin sowan teng Pekalongan, baru monggo nek sampeyan pada silahkan, saya mengizinkan, tapi saya tidak. Mengapa ulama-ulama sekali Kiai Said, sekali Kiai Haji Ma'ruf Amin, sekali Habib Lutfi bin Yahya diam dengan caci makian? Karena bukan kelasnya. Yang mencaci maki Kiai Said Agil, Kiai Haji Ma'ruf Amin, Habib Lutfi bukan kelasnya beliau. Ustadz Mahir kan bukan kelasnya beliau. Kelasnya yang di kitab Mirzani, Ustazah sekelas itu. Makanya didiamkanlah untuk apa ngeladeni kan? Mongko dadi salah tangkep hanya debat kusir. Gitu mboten? Yang alim ketika dicaci maki dihina tidak akan bereaksi. Dia melihat yang menghina siapa? Oh, kaya ya patut ngendikane kaya gitu. Apabila beriman dan bertakwa pasti wa qulu qawlan sadida. Padha matur sira kabeh ucapan sing bagus sing edi diner-ner cara tembunge niku aja sampe matrak-matrak kewan maring menungso. Boten pareng niku larangane agama. Wong tuwa digawe jeneng nganggo bubur merah putih. Untung benderane Indonesia gawe bubur kepenak ngene benderane kaya Amerika angel nemen bintange 49 ndi. Kalau rek-rek kaya Malaysia, pemane benderane kaya ana tulis sahadat ana pedange loro. Tentu Bung Karno digawe merah putih bae supaya jadi siji gula Jawa siji bisa digulani rampung. Niki contoh Kanjeng Nabi. Betapa beliau selalu hadir ke makam Suhada Perang Uhud. Karena apa? Beliau sudah ngendiko siapapun, mal mayyit itu kan siapapun, asal sudah mati dan dikubur ngarep-arep dungo. Jadi paman beliau dengan 70 suhada perang Uhud yang semuanya hafal Quran juga lagi nunggu-nunggu doa. Termasuk Simbah Al-Mahula Simbah Ridwan juga lagi nunggu-nunggu doa. Maka ketika pengen berdoa dalam haul niki beliau pirsa. Kalau diparingi kitab Dinukafi Khotori dibaca juz 6 wonten Masjid Petanahan Kauman setiap Jumat Kliwon. Kalau diparingi setunggal kitab, kalau buka teng niku wonten dingendikaken. Ibnu Abbas ngendika, piyantun sing pun sedo niku pendengarannya lebih tajam daripada piyantun sing isih urip. Piyantun sing pun sedo peningalane lebih tajam daripada piyantun sing taksih sugeng. Contoh. Piyantun kados Pak Kades ngagem kacang mripat. Benjing nalika seda yang mungkin sedane 2361 nggih. Yang ngomong minggu ngarep kan yo ngarani ngecek nggih. Padahal kesuwennya malah melasi putrane Pak. Di rumahnya malah jengkel, bagus padha mati urip. Oh, bisa kaya niku. Iya, ya sedengan lah kaja tua-tua nemen nggih. Kata sing pada gerutu rumah bapak niku. Sembarangan banget. Jadi tua-tua nemen aja, enom ya jadi mate maneman ilmunya, nggih. Lo nyatet niki sampai tadi pagi Kiai Haji sinten niku anggota DPR DPP Jateng. Sedo niku satu 87 kiai sing seda sejak Februari sampai pagi tadi. 87 kiai dengan dunia. Termasuk salah satunya Bunya Yabuha Kudus Hafidho Sedo. Ya apa Covid apa mboten ngertos sing jelas sejak Februari sampai wau wis 89 sing tercatat. Sing ora tercatat sing padane Kiai Kurminami kepungan ning desa RT kan ora pati mangku pondok ya ora ditulis dalam PBNU gitu. Lho niku ditambah karo niku sekali 200-an gitu. Pak Kades sebagai 2300 kitab itu sedane ketua di malam silakan batire sing gugus sinten mungkin nggih. Benjing umpami Pak Kades itu atau siapa saja lah yang pakai kacang meripat positif. Begitu sudah dimandikan, terus diletakkan di kain mori atau kain kafan. Pak kayin wonten boten iki Pak kayin. Kayin boten wonten. Maka begitu kain kafan akan ditutup, akan dibungkus, diikat, kinten-kinten kacang mripate dipasang napa boten? Boten nggih Pak Kades nggih. Boten. Padahal kan Pak Kayin ngertos sehari-hari ini Pak Kades niku kacang mripatan. Mestine kan dipasang. Niku Pak Kades yang mengwani jadi manten Pak Manten niku kacang mripatan pun kula pasang mbok mangke jenengan teng mriku nabrak kuburan batine niku nggih. Kenapa boten? Ya karena niku penyakit dunia. Ketika sudah di alam barzah, hilang itu semua penyakit. Mulane ning ana wong kena Covid kok dikubur urusan diusir-usir. Virusnya wis boten wonten. Lah virus mripat buta wis ora ono. Mripat rabun boten wonten. Pergi. Virus niku nempel pada sesuatu yang hidup. Dadan ning kene ya naudzubillah, mudah-mudahan boten-boten lagi. Tolok usir, tolok usir. Melas. Musim mati lenyap priwe. Mbok wong kene itu piye? Saking emosine sih ora kebendem-bendem. Kaya menghina banget. Nggih. Napa mau disemprot di protokol itu diterima mawon mboten napa-napa. Mereka juga layak untuk dihormati. Gini apa mboten? Karena COVID-19 atau corona itu bukan aib pada karo influenza. Dene ana wong pain terus mati ora ana sing nolak. Kok jadi kubur kene mati wae. Mudun banget. Ana kuburan khusus waktu, kuburan khusus wae itu. Tanah kuburan. Mungkin ini sih kosong kayak kuburan khusus kesleo. Urungane wong kesleo mati kuburannya kosong nggih. Jadi bukan perlu lah kuburan khusus Covid, bukan perlu cara mulut, kita biasa saja bersama-sama lah. Bukan bakal menular, bukan bakal. Kan wonten teng Bukit Panduran Grup Pemuda Ansor, anggota di jalur Ansor dados tukang mulasara jenazah teng rumah sakit Pak. Niku wis hampir 100 kali membungkus jenazah Covid. Pribadinya tidak ketularan sama sekali. Niku disampaikan tentang PWNU Jateng dalam acara Basul Masail tentang bagaimana cara mulasara jenazah Covid. Karena nuwun sewu kejadian banyak sekali, ternyata isi nganggo ageman biasa langsung dilebokna tong, ora dibungkus mori. Jangan niki sing berbahaya, justru niku kudu ditakoknane niku. Ana maning saking ora ngertine wong salat nang kuburan wis arep dilebokna. Sing men salat ya wong sing pada tenaga APD, salat jenazah ruku. Ruku pas. Ditakoni mesti ya bunawasan jawab bagian dosane kakean dadi kudu dirukuni. Wong bodoh ahli ibadah, sampai-sampai sholat jenazah dirukuni. Mungkin sujud sisan Kang Rika. Jadi Masya Allah. Nah, kembali ke laptop. Maka betapa Kanjeng Nabi punya kepentingan besar terhadap mendoa kita. Yang kedua, ketika nuwun sewu ada piantun nuwun sewu telinganya terganggu, kancokan wonten karena terlalu sering makan obat atau kena penyakit lagi, terus gendangannya terganggu akhirnya tidak bisa mendengar secara normal. Kanteng putrane cokan diparingi ditumbasaken alat sambung, gini mboten. Lah niku pada saat sedo mboten bakal dipasang malih. Orang bakal pakai ini masang, Mbak. Wis tak pasang kowe mbok mengko iki ditakoni malaikat dadine wis krungu maning. Masih lho kene ana mayit-mayit kan di alam barzah si budek mawon mboten. Sudah tidak ada orang tuli. Lah wong tuli ajung sampai teng alam barzah ditakoni bingung. Maro buka. Aduh, malaikat kula pun pejam masa kula puasa iki ora buka. Kan karena budek. Tidak boleh sopo pakai ragu, kok kulo mboten puasa kapan bukamu wis ora buka. Boleh dihilangkan, itu barang penyakit dunia. Penyakit dunia. Jadi mboten mungkin arep digawa sampe itu alam barzah iki. Mane kados diaturaken Pak Yai, wonten ayat sing wonten nang dunya, wonten ayat sing nang alam barzah, wonten ayat sing nang akhirat. Lah wong Wahabi kan ngantemi wong NU Ahlussunnah Jamaah nganggo ayat akhirat dilebokna nang alam barzah. Malaikat bingung oleh nyatet isi mulang apa ki wong niku ayat wong besok disampaikan siki. Paham? Lah wong niku tergantung urusan ini itu tergantung apa yang dikerjakan. Ya bener besok. Nek wis dina kiamat hantem kabeh alam niki. Niku nembe berlaku. Lah ya we niku lho besi pada pating petunggu nganggo ayat kaya kuwe. Ya cecek dek kan ngedap kon melu guyu. Ustaz model kaya lah itu. Lah itu cara pengandikan dari situ sing teng ngarepe kuwi ya arep rusak itu ketika wong alim wis ora nganggo standar kealimannya. Alimnya kan sendiri dipoles-poles nganggo aksesoris kebareng-barengan. Sugi hidung, sugi roda apa ngono roda busluk kuwi. Pokok telung dina sujud nang sini panci ireng bathuke. So, antum, ana, antum. Aduh, ketemu karo nyong malah anakum, ainakum, inakum, aunakum, unakum, ya. Kan bingung di sini ngomong apa ya tadi. Jus amat apa ini ku gemiyen ya. Jadi kita ketemu mau sih balanya antam antum ini anu oleh itu malah bingung macam baik anakku, ainakum. Kan malah bingung. Antum bicara apa? Ya, anakum, ainakum, inakum, aunakum. Insyaallah. Ya monggo kaya niku monggo, tapi jangan digunakan untuk menghujat-hujat, untuk mencaci maki, untuk pareng. Mung nganggo kaya iki ora pareng kok kok nganggo aksesoris kenabian kuwi cipake muncul-muncul. Nggih. Lah iki ngaji kaya niki mawon mboten pareng. Tempat. Pokoknya ucapannya sing dadi sing bagus. Allahumma amin. Nah, sehingga ketika Kanjeng Nabi sowan wonten makam suhada perang Uhud selalu mendoakan salamun alaikum, didoakan selamat. Itu pertama. Betapa Rasul benar bahwa siapapun itu asal pun dikubur yang tadiru da'watan. Podo ngarep-arep do termasuk beliau. Sehingga beliau hari ini pun pirsa panjenengan. Sopo-sopo sing rawuh dalu niki beliau pirsa, Mbah Yai Ridwan pirsa. Sopo bae sing rawuh. Sing urunan piro pirsa. Sing urunan ya pirsa. Ini kami merepel atau urunan ini. Pirsa. Yang mengurungkan pengurunan yang mengkokon diri mati. Bisa. Karena peninggalan itu lebih tajam daripada orang yang masih hidup. Nah, manakah ketika Kanjeng Nabi ngendikan ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu ta'ala alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Nalika wonten piyantun saweg membaca sholawat salam dateng Kanjeng Nabi, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. Niku dijawab kata Nabi, Raddallahu ta'ala alayya ruhi. Allah saat niku mengembalikan ruhku kepada. Genopo Allah balekake ruh ingsun datang ingsun hatta arudda alaihi salam, singgo jawab sapa ingsun ing salame si ahad kala wau. Terus ketika jenengan serakan mahalul qiyam, teng mriki jumeneng apa tuh? Oh, berarti pada karo Banyumas. Mahalul qiyam, buk qiyam bokor malah turu nggih. Pendung sisan karo tabu bedug nggih. Niku sing serius posisi kata beliau, apabila aku tidak hadir di masjid solawat, maka solawat kalian yang akan diantar kepada. Jadi husnudon mawon, beliau rawuh, maka kita serius berdirinya. Sindian karo pedhike Nabi salam. Kathah niku. Sindian saka. Ana sing karo si doko mbloko mikir nang esuk teko lektor teka sing lho. 500.000 mboten 500 yo. Yang lagi baca sholawat hilangkan keputekan dunia berarti hilangkan Kanjeng Nabi rawuh. Banyak majelis-majelis habaib termasuk majelisipun Habib Lutfi rawuh Kanjeng Nabi. Tong tari Yaman sering para habaib kerawuhan nuripun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau menjawab, ya Nabi salam alaika. Jeng Nabi langsung jawab, waalaikumsalam. Jadi diantar wonten malaikat ketika ada hamba ingsun maca solawat maring kekasih ingsun, ingsun jujugake malaikat sing manggul solawat salame panjenengan diantar maring kekasih ingsun. Allah nugasaken setunggal malaikat manggul solawat salame jenengan dipanggul gawa maring ngarsanipun Kanjeng Nabi, dijawab dening Rasul. Percaya napa mboten? Angger ora percaya ora apa-apa, sahabat ora percaya. Ya Rasulullah, kaifa tu'radu salatuna 'alaika wa Rasul? Bagaimana mungkin sholawat kami akan diantar ke panjenengan sementara panjenengan remuk ajur di dalam kubur? Bagaimana mungkin? Panjenengan menjawab salam, panjenengan bakal remuk di dalam kubur. Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Sahabat, ketahuilah sak temene Gusti Allah wis mengharamkan maring tanah bumi, tanah kuburan. Haram bagi tanah kuburan menyentuh jasadnya para rasul, para nabi. Nopo meni sampai membosokkan nyenggol mawon boten. Begitu zahirnya Kanjeng Nabi dimakamakan kaya-kaya gletak, sakyatosipun sudah tidak ada di dalam itu. Sudah diangkat oleh Allah, ditempatkan di sebuah alam barzah khusus. Kata Ibnu Abbas, tempatipun berbentuk barak rongga burung berwarna hijau kayak niki lah, tapi bentuknya rongga burung. Sing teng dhuwure bergelantungan lentera-lentera dari surga. Para anbiya wal mursalin duduk di permadani-permadani surga. Bukan dimatikan. Makanya dan rawuh beliau atau setidak-tidaknya menerima panggulan solawat salam saking malaikat. Dijawab waalaikumsalam. Siapa yang banyak mendapatkan jawaban salam dari Rasulullah bakal pikantuk syafaatul udma, tanda-tandane wong mlebu maring swarga. Allahumma Allahumma. Mulai ngesuk-ngesuk nang ana muludan sing serius. Ya Rabbi sallallahu alaihi gendong tong pedhi kono. Memang baru belum jam ya bisa mangkat sisa nak. Paham ya? Kanjeng Nabi kalau tidak hadir sholawat diangkat. Jadi sudah diharapkan oleh Allah, bumi ini nyentuh jasa di korban. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sedereke Kanjeng Nabi, karena ibunya Sayyidina Anas niku bibine Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi kali Sayyidina Anas sepupu. Niku setiap menjelang zuhur sering Kanjeng Nabi sarean teng daleme bibine. Sekitar jam 10:30-an jam niku istirahat kalian ngendong wong akrab kali Sayyidina Anas niku 12 tahun berada di dalamnya Kanjeng Nabi niku Sayyidina Anas. Makane boten aneh nek wonten hadis kongan Anas bin Malik Anas bin Malik. Karena memang beliau lama di dalamnya Kanjeng Nabi. Urung pernah ana ngan Fatur Rahman Al-Krambani. Wakota hujan niku ora ana hadis mun kaya ngono ora mungkin dong nek pisan di sana. Sidina Anas, uminya Sidina Anas niku bibine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi syariat. Mangke nek pun radi siang sekitar jam 11 langkung niku biasa berkeringat. Niku keringete niku dilapi teng bibine niku, teng ibune Sidina Anas. Terus diperesi kayak niki, diperes teng botol alit, dilebetaken. Terbangunlah Rasul. Ngendika, senopo bi kali biasa bersih keringat berdua di botol, minum sih ngobati dulur-dulur gua berdia. Keringete Kanjeng Nabi niku nggih ngobati keluarganipun griyane. Dados panas bodolno panas dingin lepeti mawon ngangge keringete Kanjeng Nabi niku. Keringete Kanjeng Nabi, jangan coba-coba keringete suamine panjenengan ya. Tambah penyakitnya siji flu. Kecut kok nggih. Ini keringete Kanjeng. Boleh-boleh ini berarti 2 bulan yang lalu lah. Saudari pun Habib Ahmad Qutban Wonosobo Sedan itu silaturahmi pinara pengen kula badhe kula putrane teng pondok teng Brebes. Itu pinara pengen kula lagi kuwi anak teng Kebumen teng pondok Kebumen. Itu kepanggih kali bojone iki. Punyai enten iki. Kula niku waktu haji wis kemutan bentok emut-emut banget. Kali kula sayang sangat niku. Habib Ahmad Qutban. Stok emut-emut mbleng-mbleng. Kula niku diparingi minyak, tapi minyak sing pun kecampuran tetes keringete Kanjeng Nabi kula diparingi teng kanca kula. Dadi kula wektu kali botol sing setunggal kula kemut-emut nggih Kiai Fathur Rahman kok ketok hadiah. Lah 2 kali Kiai ngerti ndak ngene kula kok kula kesupen iku mboten paringaken ngendi iki kula kengetan sangat kula paringaken. Iku aja ngasih sak. Jadi niku sondlope minyak niku anggere dadem minyak cusakan mriku. Dadi niku ora kelas-kelas. Jadi kula diparingi minyak sing pun ketetesan keringet. Tapi kita aja berobat mari ngene kula ya. Ini mau di teng musala niku kula murid ku tetesi kok. Tapi kula ora ngomong tetesi dini sebab baru ngomong pertama mesti njaluk kakek. Dadi ini titik-titik apa? Barang wis rampung nembe tok terok. Kula wis sedilitan iki. Emane. Jadi niku wis biasa habis niku. Nah, tiba-tiba Sidina Anas ngendika, al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Para nabi iku teksi sugeng nang jero kuburane para anbiya. Bahkan beliau-beliau teksi menjalankan sholat. Tambah mumet, Mbok. Riwayat Imam Hakim. Kata Sidina Anas, Rasul pernah ngendika bahwa para nabi teksi sugeng, bahkan beliau teksi menjalankan sholat. Kulo nate diguyu teng kanca kula sing Wahabi. Ustaz Fathur Rahman. Miring, jadi miring. Boleh nek kula anggar ceramah lebih kebacut miring-miring. Nggih, dipikir masih niku nggih. Bagaimana mungkin wong wis mati siji jawab salah? Bagaimana mungkin wong wis mati loro bisa sholat? Ki Ustaz Fathur Rahman pikirannya kepripun? Lho kan kula ora mikir anu maca. Kan kula mboten mikir dhewe kan maca berarti ngletak teng hadis. Lah seniki, adakah ulama di sentero jagat niki yang menolak kesohihan perjalanan Rasul minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha? Adakah yang menolak hadis itu? Kafir dong. Gini apa? Semua menyatakan sohih dan benar perjalanan suci Rasul benar adanya. Nah maaf, ketika di Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi sudah ditunggu 24 nabi dan Rasul, dari Nabiullah Adam sampai Nabiullah Isa alaihissalam. Teng mriku tumut salat 2 rakaat sing ngimami Kanjeng Nabi. Turun teng Masjidil Aqsa sholat bersama Rasul. Maka Rasul ngendiko al anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Kasih pada sholat. Mereka kan mikir awake dhewe kok sono bis padha mati sholat nyung sing surut ora sholat iki sing nggih. Nyung sing surut ora wong sholat bis mati padha. Iki mikir awake dhewe kan belut lutut. Ternyata Kanjeng Nabi diderekakan 24 nabi dan rasul. Pun setelah selesai dikembalikan malih dening Allah di langit satu, langit dua, di situ dihuni oleh para nabi. Maka alam barzakh yang untuk orang biasa seperti kula lan pansedoyo benten dengan alam barzakh yang ditempati oleh para anbiya wal mursalin. Mulane bentuke barak borok niku gedene mboten karu-karuan Pak, antara langit satu langit tujuh tembus barak niku. Makanya teng langit pertama ketika terbang Rasul minggat, teng langit pertama bertemu Nabiullah Adam alaihissalam. Bersama malaikat Jibril diketuk pintu, assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibukakan pintu, ditanya antum siapa? Saya Jibril, ini Muhammad kekasih Allah. Dipeluk, dicium. Itu teng langit pertama. Langit kedua sampai langit ketujuh yang mboten mungkin kula terangkan seniki wong iki anu kaset Rajaban. Yang terang sih kan yang ora Rajaban ora bisa moni, pengen dirumah yang undangan. Iklan Pak, iklan. Daripada iklan sabun gambare wong muda, wih masalah lho nggih. Kasih iklan Rajaban. Oh, jadi yakin tidak ada yang membantah. Mana ada ulama berarti membuat oh itu doif, hadis palsu, tidak ada. Sampai hari ini belum pernah ada yang menolak hadis itu. Berarti itu si Sugeng benar kata Sidina Anas bin Malik. Karena memang masih hidup. Yang dimatikan itu aktivitas hidupnya di dunia. Apa kata Nabi? Idza mata bnu Adam inqata'a amaluhu. Aktivitas hidupnya di dunia dikotak, dipegotes, dirampungi maksudnya. Jadi pun bocah cilik mawon paham, wong mati ora obah yen obah. Bueno, Kalimantan lagune kaya iki padha bae. Teng Lampung misalnya berarti kan itu Mars pocong. Ya Mars banser dong iji kon oyong iji kon ibu. Iji kon ibu berjuang di bawah kibaran bendera NU. Mafilah oyo masuk serba sebu. Kita kembali pulang sebelum kita yang menang. Lagu kayak ini mau nonton Bali ora bali-bali wong ini dukung kalah nggih. Lah Mars kayak gitu mau nonton Bali ora bali-bali kalah 6-0. Aduh nyaure tau ngarep bulan. Nginep nang lapangan nggih. Izinkan oyo izinkan ibu takon dijajake pada izin bapak ibunya polanya ora paham nggih. Kayaknya masalahnya yang mantan bos Ansor, jadi itu kan ketua Ansor 2011 sampai 2020. Ansor Sabang Kabupaten ini di Ansor sekitar 7.000-an. Ini terus para merah putih ini lagi banyak gerem semangat ini, Ansor Covid. Lagi rame itu bullying tong-tongan kayak digoreng. Maksudnya bakul susu, bakul lenga kelenjeng gitu. Hubungi kita dimakan sampai politis hasil ini pada orang mawon nggih. Ketika Kanjeng Nabi ngendika kados mekaten mertandake bahwa yang putus, yang selesai aktivitas hidupe si mayit Pak. Niki dipahami, bukan putus wis tidak bisa berhubungan boten. Aktivitas uripe si mayit pun selesai. Nuwun sewu. Contoh Simbah Al-Mafula, Simbah Ridwan kan pun boten mengajar kitab malih. Gini apa boten? Pun boten ngimami malih. Karena nopo niku aktivitas sugeng, aktivitas hidup. Maka berganti alam. Nah, aktivitasnya beliau nopo menikmati tiga Perkawis ingkang dilakukan waktu sugeng. Satu, sedekah jariyah. Bu tinggolo masyaallah. Minapa mboten? Yang kedua, ilmu sing bermanfaat. Baik dimanfaatkan beliau taksis dan taksis sugeng maupun diajarkan dan orang yang mendapatkan ilmunya mempraktekkan sholat, wudhu, zakat, sodako, berperilaku solid, beliau angsal aliran pahala. Yang ketiga, waladun solihun yad'una. Apakah Rasul tidak yakin dengan anak solih? Kotang penghujung dikasih yad'ula. Kenapa Rasul tidak mencukupkan waladun solihun? Selesai. Ternyata bagi Rasul tidak, harus sampai yad'ula, anak solih tapi sing dongake wong tua. Karena kenyataan hari ini banyak orang solih ora pada gelem dongakna wong tua. Bid'ah, dolalah, haram mangan panganan wong mati. Nyung sia kawin biyen ngimami ana wong 100 dan urung pernah secuil pun mangan panganane wong mati ngipi ora tau lemak pitu sing dibliki-bliki masa nyung mangan. Lah kok panganane wong mati niku ana wong mati mangan gregete. Jegong nang paison mau. Kuwi wong mati kencoten iki. Ketika kula lan panjenengan juga tingali, kenapa Rasul tidak berhenti pada kata waladun solihun? Selesai. Tidak selesai itu. Kok ditambah yada'una? Padahal ketika Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa, Rabbi habli minas solihin. Betul-betul yada'una. Tapi ketika Rasul ngendikakan ketika anak cucu Adam hidup, tinggalan sing ketiga yang bakal diharap-harap dening wong sing pun ing qata amaluhu nggih menika walad solih tapi yad'ula sing ndongakake wong tuane. Mengapa? Hubungannya kali yang tadi dakwatan. Wong tua lagi ngarep-arep donga, nek anake solih tok tapi ora ngamalna dongake wong mati, ya kurang dele dadi bocah solih ora urusan karo bapane sing lagi nang kuburan. Maka Rasul menghendakinya solih tapi mendoakan. Dan ini yang ditangkap oleh ahli sunnah wal jamaah, anak dia betapa butuh anak solih yadullah. Maka diajarkan sinausa bocah kon mondok kon ngaji ngerti baca tulis Al-Quran, ngerti tujuane ziarah kubur, ngerti tujuane gawe sedekah, tapi dheweke yo gelem ndonga. Karena diarep-arep. Lho Kanjeng Nabi pun ngendika yang tadairu dakwatan ngarep-arep donga, tiba-tiba orang ngendika walad solihan dongakan wong tua, ya berarti dados kontrak. Tidak ada hadis kontrak dengan hadis yang lain, tidak. Tidak, pasti sinergi, terhubung terus. Kecuali dibuat kontrak oleh orang-orang yang mempermainkan hadis di akhir zaman. Nah, nek ngaji bener-bener ke pesantren, insya Allah adem lurus Pak. Pasti kiai udah membuat tanggapan kitab enak banget. Ces. Orang mungkin bocah nembe teka mangkat kok ngaji Ihya legeg. Pripun ya Ihya. Kita gede-gede nemen langsung nembe buka kelenger rong dina rong wengi. Ya pasti ringan-ringan satu-satu aja. Sulam Taufik, kitab taklid, gini betul. Dulu kemudian kau yang tapi yang dulu alumni Sudian, Dulu santri pertama kayak gitu. Ibu pada saat Sudian masih mendaki Romo Kristo. Begitu ngaji, kan biasa kalau ngaji kumpul-kumpul kan udah bawa di bantal bocah kaki dada. Bocah gak dada, tapi sebenarnya bocah gak indas kok Pak. Maju, pleker, barang banyak kiai ini bisa ngilang. Sakti banget. Kiai ini dulu sakti banget, bisa ngilang. Barang sebenarnya saben bengi ngilang tak pikir. Kisah nu ngilang apa nyong turu ya? Kayaknya ku bak kejawab jebule nyong turu. Saben jengak tuh kayak ini surah iki. Udah. Ya isinya dua sasaran peta, Kalimantan, Sulawesi, makin lele nang kono. Mangsine mangsi pulpen dadi langsung garing, anggere mangsi model pulpen sing iki tuh karuan biru-biru kobre kita, bro. Masih pulpen sing terbuat dari debu gedang kan nggih. Dulunya langsung kering. Kenang bocoran udan kenang apa ya ora bakal luput. Iku hebatnya mangsi pulpen. Mangsi seniki terus tutup tadi. Iki kita apa mangsi? Dilewer kebentuk kabeh. Itu ngaji insyaallah. Maka paham simbah yai berkah. Gaduh jariah yang sifatnya terus mengalir sepanjang digunakan untuk kebaikan. Beliau pikantuk transferan pahala. Ilmu manfaat mboten usah dicerita malih. Sing nomor 3 waladin solih, putra putrinya solih, yad'ula milo mengadakan haul karena beliau putra putrinya pun paham bahwa abahnya butuh doa. Allahumma. Tiba-tiba mak Kanjeng Nabi kerawan bocah lanang. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Bukhari. Nah, sedikit balik. Genepi teka papat nggih. Kurang sedikit. Ya urusan genepi jampak masa ini tengah papat lah. Bukannya wis dulu. Wis dulu tengah papat ini baru ngarang. Tiba-tiba sowan silaturahmi sapa rajulun bocah lanang ila Rasulillah teng daleme Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah pirsa ana wong lanang sowan. Teng niku sapa wonten tamu, datang seorang laki-laki. Faqala, mongko banjur ngendika sapa si rajul, ya Rasulullah, inna ummi uqtulitat nafsuha wa adunnuha law takallamat tasaddaqat. Wahai Rasul, inna ummi sak temene biyunge kula iku uktulitat den cabut secara mendadak opo nafsuha nyawane biyung kula. Kanjeng Nabi, ibune kula seda mendadak. Cuma teng riku mboten diterangaken sebabe nopo. Apa Covid mboten ngertos. Corona, apa serangan jantung, apa diserang jantung ki ora ngerti. Ya kan bisa diserang jantung lagi nyapu ning iso gedhong tiba-tiba jantungnya digal. Kan itu diserang jantung. Mulane ibu-ibu lagi nyapu ning iso gedhong sing hati-hati ya Bu ya. Mbok diserang jantung. Jantung lebet nyerang ini tadi diserang jantung dan serangan jantung. Ini dokter puyungnya pul nang banyu kuwi. Menungso kok jantungnya dua ya iya. Sehingga mendadak. Apa kata si rajul? Karena mendadak tidak sempat wasiat. Wa adunnuha, tapi don kulo ya Rasul, penyana ingsun lau takallamat seandainya ibu kulo sempat ngendiko, tasodakoh, pasti perintah kulo keng sodakoh. Sayangnya bukan sempat ngendiko nomor. Tidak ada wasiat. Berarti apa-apa yang terjadi pada zaman sebelum itu semua harus melalui wasiat orang yang sebelum mati. Mulane si rojul khawatir ini tidak ada wasiat. Jadi kulo suwan. Pertanyaane rojul setelah ibune sedo tidak ngendika napa-napa, si rojul takek, ya Rasulullah, fahallaha ajrun in tasaddaqtu anha. Napa sekintene wonten ganjaran lamun kula sedekah kangge ibu kula? Apakah ada pahala untuk ibu saya jika aku bersedekah atas namanya ya Rasul? Apakah al-maghfurlah Simbah Kyai Ridwan pikantuk pahala jika putra-putrinya membuatkan sedekah? Walaupun tidak ada wasiat, kawitnya sedekahan. Betul betul wasiat. Ini sama si rojulnya. Jawabannya singkat namun telung huruf, tapi angger dirungokna karo ngantuk bahaya, mulane suka turu sisan. Dadi ora krungu maksude nggih. Ngantuk kan bahaya nih, turu kan ora krungu. Dadi sing wis iya beliau gugah mawon. Sing wis lali jurnal. Gugah ngesuk pas subuh. Qala jawab Rasul sikap. Naam. Tuh, angger ngantuk kan krungune haram. Nah, kan? Dengan si Nabi jawab naam krungune haram balik. Wallahi Faturrahman sing ngomong haram ku gawe berkah. Kan berita gaok niku jenenge nggih. Wong kula mature be naam karang ngantuk haram. Berkat dadi haram. Kijok kali boleh iso bali. Haram haram aja wani haram. Faturrahman sokeh sokeh. Ngantuk sokeh. Naam kata Rasul. Ya benar. Ibumu rajul dapat pahala dari sedekah. Maka satu riwayat si rajul pula rapat dengan keluarga menghibahkan sepetak kebun kurma diserahkan kepada Rasulullah untuk Baitul Mal. Wonten teng mriki daerah Sugihan tiyang seda wong kene seda terus rapat anake terus awe kebun besiar maring pondok pesantren kiai niki kula wasiate bapak niku lho nika kula serahaken kebun besiar 1 hektar ganjarane nggih bapak niku kula monggo panjenengan tampi nggih kekayaan pondok pesantren. Ya pondok kita seneng banget alhamdulillah barakallah Fatihah. Begitu bali sing awet kelenger kajogan sih hidungnya aja kabeh lho. Bergaya kayak sahabat Nabi ora kepikir disit. Wis gede-gede banget wis yo sepuluh bol. Malah setruk mati melu bapane nggih. Musul. Dene ku musul kajogan juga kabeh Pak. Lah ternyata di dalam kitab Ar-Ruh Ibnul Qayyim murid kesayangan Ibnu Taimiyah mencatat dalam sebuah kitab itu teng dinukil dening Mbah Kiai Haji Ali Maksum Krapyak wonten kitab Hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah bab sampainya sedekah untuk orang mati. Beliau mencatat kitab Ar-Ruh afdalu ma yuhda ilal mayyit, afdalu ma seutama-utamane barang yuhda kang den hadiahke apa ma ilal mayyit maring mayit, ranking pertama ditulis nang tokoh Wahabi Pak. Tokoh yang ditokohkan oleh orang Wahabi as-shadaqatu, shadaqah. Utama-utamane perkara sing dihadiahna maring mayit niku sedekah. Dadi panjenengan rajin damel berkat aja tanggung anu gamblang ganjarane. Mentahan ya mentahan tapi sing serius. Mentahan mie sarimi siji miri diganjel karo ndog pada plastik mesti ndog mentah. Mulane dibungkus plastik mbok pecah. Minyak goreng jadi sebotol ros benang segelas. Begitu balik terbuka mentahan kan anaknya kecewa kopi. Loh, mentahan. Anak ini kasih paut meruros bedlempet darah ini ale-ale. Iya ale-ale. Cus leketep ibu. Dino barang ele ya ilate runtuk kok nih. Jadi menduan. Mulanya gambar berkat mentahan ya nuwun sewu ya apik mau bersedekah tapi ya diwehi senek sedebus nang jero pipi. Putra-putrane wong sing pada tahlilan kan uli ngarep-arep susah gawa karo ngomong iki. Wis kari turu ngomong bilawani bapake bali ku. Ngantuk-ngantuk dipaksa karena ngerti bapake ditahlilan. Tekan ngomong mentahan aku ora kecewa. Jadi yang bisa bising makanan siapa ada gak sedekah sing mantep sisan ini. Kulo nanti diundang teng Raja Kulo. Saya bersyukur bendahara Muhammadiyah Pak. Awit riyin ya ora percaya karo tahlil apa maning blas ora percaya. Tiba-tiba terus kenal dulu akrab. Ibu sudah mendadak persis kayak si Rojo ini Pak. Kerjaan itu seorang telepon. Yai, lu baru silaturahmi. Ih, kasih banget, Pak Haji. Ini belum untuk perjalanan. Pakai mampir sekalian. Biasanya baru sebut tidak membutuhkan, ya boten tanduk, orang tidak tanduk, dia tanduk turu maning. Nah tekan rumah bebani jam 3 tengah apa kok kon tidak, tadi tidak mari ngendi si esuk. Ya tanduk, kan tidak tanduk. Wis iki mangga jenengan sare mengetuni sedengan jenenge pun marem kula dugi temen aja boleh temen. Cerita. Hei, ngapunten saestu. Kulo selama niku ora percaya karo doktrin. Ora percaya karo ndongakno wong mati dengan doktrin idza mata ibnu Adam inqata amalu. Apa nafsu Adam harus mati, putus wis ora bisa ada apa-apa. Doktrinnya kayak ini Pak. Putus wis ora bisa ada apa-apa. Nah terus, nah tapi barang biyung kula niki sehat ya. Kan seminggu yang lalu kula ngaji teng Madinipun. Terus saya pergi mau dalu pas maghrib sedo serangan jantung innalillahi. Lah kula niki penasaran. Kayak salah masa iya biyung kula mati ora bisa apa-apa. Nah, unyong ora bisa dongak, ora bisa nyodakoi. Napa leres kaya niku? Mesti ngomong sama Bapak Haji. Ya nyong doktrinnya kaya niku. Nah, dengan kayak itu yang mau mati ora bisa diapa-apa, bisa didusi, bisa dibungkus, wis kok pada mlaku dewek lah, bisa digotong. Wih, alamat ki alamat kuburan lu pindah. Ya mau mati sih bisa didusi, sih bisa dibungkus, more sih bisa disolati, bisa diantar jenazah maring kubur. Kenapa diantar? Wis ora bisa makan dhewe. Kenapa didongani? Wis ora bisa ndonga. Kenapa disolati? Wis ora bisa sholat. Kenapa digawe sedekah? Karena wis ora bisa sedekah. Bener juga ya, Mbak. Hadisnya wonten. Niku teng sore dhuwure kula buka. Oh. Ora nikmat sok. Ini kudu rampung iki tetep lewat tulisane. Lah kapan tak domae jadi rampung. Wis ngene tak rampungi ning kulan lah. Bodoh takut bae. Yo 10 lho pengen pohon iki. Pun fair. Kula baca tong. Weh, bingunge Rika pada be karo hadis. Ki rojul sowan maring Kanjeng Nabi, Rika rojul sowan maring Fatur Rahman. Ning takone akeh. Ya mung kok kapan-kapan nangki. Begitu yakin betul bahwa si rojul ini dijawab oleh Kanjeng Nabi. Pertanyaannya, apakah ibu saya dapat pahala jika saya bersedekah atas nama ibu saya ya Rasul? Kata Rasul, ya benar, ibumu dapat pahala dari sedekahmu. Yakin betul. Putra ini telepon. Duh, wis tekan ngendi? Tekan Selawi Pak. Madeg, belok, tuku sak abdul purna-purna gawe sedekah mbahmu putri. Pokok puluh putra niku dadi dosen kaya dokter dadi dokter. Tuku warna-warna sedekah Pak. Kula malam pertama sampai ke-7 diaturikan mata tahlilan. Maka tak jemput supire kula. Tapi kitab itu dibuka tong ya ini, gue kok beneran yang pengen ngulang jam Amerika. Estu Pak, kula ya ulang apa pesenane kajine. Lah kok ora pulang sesuai pesenan priwe balik pulang langsung salaman. Maksudnya orang pada gelem salaman ngomong itu. Tukang begitu rampung sedekah betul subhanallah. Kulo sing wong ibu sing wis paham dalil biasa tanda urung pernah sedekah kaya gitu betul. Cangking warna apik banget, isine warna-warna. Sarung, korma kayu dadak nyengget nang rumah isi ana pange. Digerdusi maning sarung karo korma padha bae kandange. Ngerti ora tuku korma ning jibare korma sing delek banget nemen iki mesti jenengan ora kaya iki. Diglontori air zam-zam malah beser sisir kabeh air zam-zam. Mas Ijo lah kayak gitu. Tahun ini gitu sih. Kecap sibuk. Terus sarden. Warna-warna. Berasnya mau sih minimarket supermarketan kasih di plastik sisa. Karena anak kasih dulu kan aku ngurat apa tuh seperti nunggu gawe nunggu barek ini. Kulo protes. Maaf Pak Haji, maaf. Jadi sing kaya iki yang mboten pareng temen-temen mboten. Maksudnya iki berlebih-lebihan. Kan ya boleh sodako tapi tidak boleh membebani, tidak boleh berlebih-lebihan. Ngendikan itu, Pak Kiai, Pak Ngapunten Kiai. Sewonten kaya niki kulo dereng serupiah aja. Iku nembe anake kulo, berlebih-lebihan, klakep langsung ora wani ngomong. Yo kelalen jadi wong sugih kok ya iya. Ngono aku moga-moga pitung wong iki kabeh. Iku kalau setiap malam satu roba, karena sidanya malam satu roba. Ya tetap nakak-nakak. Begitu kulo jabaraken, pahame dirobah dari paham yang salah, wis mati putus ora bisa diapa-apa kan fatal niku. Ya ora tuh diziarahi, ora tuh digawekna sedekah, boro-boro ditahlili dibacakna Yasin. Karena salah boleh memahamkan ini koto amalu. Sing selesai rampung aktivitas ibune panjenengan. Lho panjenengan kan sing ngalor ngidul golek rezeki. Nggih bener ya Bu. Sing esi mampu golek rezeki gawekna sedekah, lho sing wis ora bisa gawe sedekah. Maka Kanjeng Nabi ya betul dapat pahala. Maka jangan sampai panjenengan berpaling dari ajaran Ahlu Sunnah wal Jamaah. Sing bener-bener anu digariskan Kanjeng Nabi Pak. Cuman sing diputer-puter balikna fakta oleh orang-orang yang datangannya tak kalah. Orang-orang di sore orang membuatkan karena ukara simpel itu kan. Dan maka tetap berpedoman direkakan para kiai Ahlu Sunnah wal Jamaah ya Allahumma Allahumma kata Mbah Hasyim aja sampai lunga berpaling dari barisan ulama-ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah ya. Lamun ora kepengin sesat dunya lan sesat akhirat. Tetap istiqomah. Allahumma Allahumma terus direkaken duriyahipun Mbah Yai Ridwan direkaken terus. Pokoknya direkaken terus. Insyaallah tidak akan mungkin mengajarkan kesesatan. Pasti pun dapat pakemipun pengajaran, pakemipun ajaran, pakemipun pendidikan, karena beliau-beliau juga memperoleh dari kiai-kiai yang menggunakan pakem orang yang sakar dhewe. Bila pesanipun malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terakhir setelah beberapa lama Rasul berdakwah, Jibril datang kepada dalam Kanjeng Nabi. Bar iki mangke selesai. Oke. Mamene jenengan wis betah teng iki mawon mboten napa-napa. Ora bakal diusir lunga ora. Sampe tekan esuk tahun ngarep ya tenang nggih. Padha gawe tendong ngono penak. Kulo ta yo bali. Jibril atani Jibril alaihissalam kata Rasul. Rawuh sowan sapa Jibril alaihissalam dalem ingsun. Terus Jibril menghabarkan Kanjeng Nabi dipeseni tiga perkara. Pertama, ya Rasulullah, is ma syi'ta. Hiduplah panjenengan sak sukamu. Wahai umat Rasul, silakan kau hidup sesuka hatimu. Penak mbok penutup ngajine. Urip sak geleme dhewek silakan. Arep dadi bandar togel, please. Paham gitu? Arep dadi pelanggan togel silakan. Arep dadi sohibul joker monggo. Utawa sohibul balak enem. Arep dadi ahli ibadah, rajin berjamaah. Arep dadi rajin baca Quran, setiap ba'da maghrib, ba'da subuh mentarget pokoke nyong kudu sewulan khatam. di dua waktu ini, silakan. Arep dadi wong sing loman, please, masyikta, silakan. Arep dadi wong bakhil, silakan. Arep dadi wong sing keloloten botol topi miring, ya silakan. Disilakan apa? Arep dadi wong sing bener, silakan. Tidak usah bermasalah-masalah, silakan, silakan. Masyikta. Monggo. Arep dadi pejabat kayak Pak Lurah, silakan. Silakan Pak Lurah. Arep dadi Pak Lurah sing amanah, monggo. Arep dadi Pak Lurah sing cerita, yo monggo. Monggo, akeh iki duit dan miliaran. Makanya kita seneng dengan tapi kan cobaan gede banget, ya ini leres. Kadang ketika dewek tak leres, nah. Lho miliar-miliar anggar iman ora kuat kok. Ya satu dua kali itu kan bisa gitu. Kepala desa sing wis kiringkok nang penjara Kejaksaan Semarang berapa di Jawa Tengah? Hingga karena celutak liwat celekat-celekute. Orang sing nulung aspal, orang sing nulung semen, isu di polis, yang siksanya belum drime yang silite yo apa. Memang satu drim kaya ngopo yo. Sebelahnya lagi jonte korupsi semen, semennya semen cap Bima manindasnya regek-regek, kudu. Padahal kalau paling durit susah pol. Mulanya yang paling suka duku kepenak betulnya. Tapi setrek ya leges ya Pak ya. Mulanya suka dari wong silaku daripada resiko. Lah kan dikira-kira kan Pak Kiai besok ning kanan iku terserah apa karyanya sing arep dibuktikan kan iki. Lah nek iki dadi wong sing bener sing apik ya apa dadi. Mengapa Jibril menyampaikan berita seperti ini? Aishma syikta fa innaka mayyitun. Rono sak temene panjenengan Gusti Nabi bakal dadi mayit, bakal sedo. Lah nek wis ana kabar arep sedo, masa iya urip sakarepe dhewek milih urip sing dadi murkane Allah. Berarti kita pada milih urip sing diridhoi nang Gusti. Perkara perjalanan urip tang kabeh menungso beda-beda. Gini apa penting? Maka kula wis ngawali aja keburu-buru mencibir sesama menungso. Kayak BTS, pelacur aja diri kaya niku. Oh, tukang mabuk, oh tukang main. Urung mesti akhir hayate isi main, isi dadi pelacur. Paham nggih? Maka kan malaikat Jibril hanya mengabarkan fa innaka mayyitun, sesungguhnya engkau akan mati dan terus mati. Makanya apa? Cancot tali wondo sebelum kematian datang, ayo bebenah, bertaubat, bersihkan diri kula panjenengan dari lumuran dosa menjadi ringan dikepung pahalane Gusti Allah. Ridho pasti nyaman becing teng alam barzah. Allah ridho pasti nyaman teng powotan sirat. Panjenengan Allah ridho panjenengan bakal nyaman mlebu swarga kelawan pintu 8 saking pundi mawon panjenengan kepengin mlebet. Please, please, please. Tafadhol, tafadhol. Malaikat tafadhol, tafadhol. Diko kenging manake monggo monggo. Mboten kula kunci, dorong mawon buka bumi. Lah kula pengen mriki mawon nggih derek monggo. Kula pengen lebet tengah, monggo. Silakan. Asal uripe melakukan perbuatan yang Allah ridho. Allahumma. Memang masyikta silakan sakarepmu, tapi kan kudu nganggo karepe Gusti. Silakan sakarepmu kudu nganggo karepe Kanjeng. Allah memerintahkan kon pada gawe kebagusan, amal sholih, ya yo semampune. Uripe pada sing apik tumata. Segera bertobat, tarik diri dari kemaksiatan, tarik diri dari perbuatan sing Allah murka menuju ridhonipun Gusti. Niku mengingatkan kaya. Sing kedua, ya Rasul, pengen diingatkan, silakan cintai sopo bae sing panjenengan kepengen cintai. Wa ahbib man syi'ta. Silakan. Orang cinta maring suami sing masih terkenyut-kenyut, silakan. Saking cintane maring suami masih ora sembahyang karena suaminya yang ora sholat. Ada Pak berisik urusan cita-cita sebagai meneng, orangnya meneng tuh itu orang ada wong krungu kok yo. Pakai belut sing wadon katut, bubar jalan. Saking cintanya datang anaknya, wis dewan banget deh. Wis kowe sing penting sekolah, ora usah mondok-mondokan, ora usah ngaji-ngajian. Mengko anggere mondok ngaji malah dadi terbebani pikiran, engko sekolah bodoh, ora bisa dadi apa-apa. Wonten wong sing banget sayang maring anak ngaji sampe ora. Wonten. Ana malih sing mencintai istrinya sampai boleh kasih sayang maring istrinya luar biasa sampai lupa kepada orang tuanya. Ada contohnya sinten sing akhirnya dibakar ke Kanjeng Nabi, sahabat sinten kok Alqamah. Alqamah cinta banget kepada istrinya, lupa kepada ibunya. Seorang suami itu tidak boleh lupa pada ibunya. Seorang istri sih yang maksudnya orang kudu lupa ora, tapi taatnya maring suami. Seorang suami tetap terikat taat kepada ibu. Nah, ini ibunya jejokan maksa-maksa bapaknya kelalen karo ibune. Nah, aku miliki mana ini kita suwe sana 2 minggu. Niku lho kaya bocah baru. Kok bingung. Zaman modern Pak, zaman modern. Dari video call, dari si jawab kan berarti si urip timur dulu. Itu bapak. Istri kayak itu gawe neraka mau suami. Malah justru didukung. Oh iya Pak, ayo bareng. Tuli gue yakin, mamanya kan seneng pelem, karena pelem. Menantu si itu karena ces ketemu mana ini mas sehat loh. Ayo wingi ngene mana alhamdulillah ya kangen mah seneng. Gak apa-apa sih gue pelem, gue mamane bocah mesti sing prempel jare kon yakin. Jadi dikasih seneng pelem. Ngerti kan mantuku ya. Begitu arah balik mantune diceluk sih. Iya, kayang digawa. Waduh. Kawe pelem telu baliknya gawa ayam. Ini jago mami. Iya kata jadi yang makel tapi harus kan dicekel lagi komen aja kue ya. Arep dewe jengget kewok do bawa sing jago. Iki ngono anak do sana digawa. Karo makan. Kembali ke besok. Jadi didukung kami bagus mari bingung jadi pengaruh kono Pak. Boten Pak. Mengapa mencintai siapa saja silakan. Mencintai silakan. Ternyata Kanjeng Nabi diberitakan dari malaikat Jibril saat temene panjenengan Rasul bakal pisah karo sapa bae sing panjenengan cinta. Sahabat Bilal contohnya, cintanya luar biasa kepada Kanjeng Nabi. Cintanya luar biasa. Karena Kanjeng Nabi yang mengkabarkan bahwa Bilal bin Rabah ahli surga. Saat Mi'raj, beliau berkunjung ke surga. Teng surga ono suara sandal. Malaikat Jibril ditakeni dening Kanjeng Nabi, ya Rasul, niku suara ya Jibril niku suara sandale sinten? Niku suara sandale Bilal bin Rabah. Sandale sing ana sing nganggo bakal musuh mbok. Lalu kula kali panjenengan kula kan nembung sandale masjid Bilal. Sandale nganggo masjid Bilal apa meneh mlebu swarga? Kayak iblis. Iya, kalau itu mlebu swarga. Ini yang begitu enak. Ternyata kita akan berpisah. Bilal bin Rabah berpisah dengan Rasul. Sampai cara bahasa mrikine mutung ora gelem adan karena tidak kodal ngucapaken asma Muhammad ketika adan. Saking kehilangan, boten purun adan prei. Akhirnya dibujuk dari Sayyidina Umar, dari Sayyidina Utsman. Tiba-tiba suatu ketika pun beberapa saat lama Nabi adan malu cemokling orang sekitar Madinah berbondong-bondong. Bila wis adan beli. Sayyidina Umar sampai tidak percaya. Sopo sing ngomong? Kanjeng Nabi saya tak penggal leher. Tidak percaya. Tapi itulah, siapapun yang kita cintai akan berpisah. Lagi mencintai apapun aja terkenyut-kenyut. Nunggu pacar rontok putus ku malah kentir jen pakoken pondok. Lah sing diputus boleh mani ku malah dereke kentir kan piye jejak. Kita masih diberi peluang oleh Allah. Ketika diputus, ya istighfar, astagfirullahaladzim. Berarti ada yang salah pada diri saya. Kenapa pacar saya putusin? Itu uber ya kena. Dene nyong diputus. Sebabnya wis genting. Wis genting itu kan dari ting potro ini. Mulane dong pacaran nganggo koridor syar'i. Bocor ngomong aku kucing lu gending. Widara payu. Widara ora payungan. Nah kan ana sing ora gawe payung, pabrik payungan. Pantai ayah, pantai ibu, pantai kakek. Pantai kabeh pantai. Ora ana pantai kakak. Sekepala keluar kedua bokok panik. Begitu bisa diputus kok goncang kaya-kaya disuruh ngomong wadon mendik boten parat. Maka ketika kita goncang, datangilah ustaz, datangilah kiai, kiai kula niki dening goncang, masyaallah kula seneng banget maring si fulan, tapi tiba-tiba diputus. Nopo sing kita kula waca Al-Qur'an ba'da subuh. Kula wonten tiyang kon maca Quran. Surah Ar-Rahman, dahsyatnya Ar-Rahman mengembalikan kembali kepingan hati yang burak rantak lan pikiran sing kacau pasti kembali lagi. Asal istiqomah 3 kali mawon bar subuh maca surat Ar-Rahman. Baca surat Ar-Rahman senes baca Ar-Rahman. Juga krungune salah maning bar subuh Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ya, salah ini ciri surat Ar-Rahman baca Ar-Rahman. Pak maca pak cidok ijazah ampuh. Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ini ora kesilap apa ya, Mas ya. Apa tuh Rahman dobel dia. Lagi sing salah lagi. Kita akan berpisah dengan apa yang kita cintai, dengan siapa yang kita cintai akan berpisah. Sing terakhir wahai Rasul, wa'mal ma syi'ta. Beramalah dengan apa yang panjenengan kepingin amalkan silakan. Panjenengan beramal nang masjid saben Jumat kok dhek senenge nganggo 2000, 2000. Ora apa-apa, sing penting istiqomah. Daripada 10.000 tapi istirahat. 10.000 bisa antok kluthok kuwi sambleng tak mirip puyuh arep ngecek bingung. 2000 istiqomah. Silakan pakai 2.000 boleh. Panjenengan sedekah dengan yang panjenengan sukai silakan. Tapi Allah kata Jibril, Allah akan membalas apa yang panjenengan amalkan. Jadi yang ngamal 2000 dilipatkan oleh Allah 10 kali lipat. Berarti dalam 1 minggu jenengan hanya diberkahi 20.000 puas. Seminggu 20.000 pung dagang ngasih sandal begedi ping 3. Ider anak obatine seminggu 20.000 dilanjut napa mboten iki dagange? Dilanjut napa mandek? Lah wis ngerti arep dibalas, balasan Allah 1 dibalas 10. Di bulan Ramadan bisa sampai 400, 700, tapi di bulan biasa 10 kali lipat. Maka buatlah lipatan yang dahsyat untuk dibalas oleh Allah. Caranya, amallah ke masjid setiap hari Jumat 100.000, dibungkus dengan ribuan. Jadi atusan ewu bungkus karo sewuan kertas gambar pedang Patimura. Sepine pulangan Soekarno Hatta selamat. Jadi panjenengan gua lagi kepengin sugih cepet niki tak tutupna. Arep mangkat Jumatan bapaknya timbal. Pak, wis siap, wis. Ya Pak ini buka dompet berdua, buka breng, ambil duit yang paling dicintai. Ana atusan ewu loro, ambil satu, jes. Ye, jereke fatur Pak. Tekuk bungkus karo pedang Patimura. Oke. Mantap. Bang mau. Kan biasa otaknya berjalan apa nggak ini kulit tangan ngangge seser Pak. Masjid itu ngangge seser, saya itu ada petugas sih. Jadi bar adzan sholat qobliyah langsung sallallahu alaihi Muhammad. Dadi ana wong sing arep apen-apen bruk keton ayo lombok nggih. Seser sih angger kotak berjalan kan kudu mati bolongane tok ora nyiseni blas. Ya itu wong semejid ku 30.000. Kalau lu kan mereka, tapi dia itu 30.000 barang seser sedikit iya kosong 500, 800 ini kok yuk kan ada orang jawab Pak. Petugasnya keledek, selalu tadi selalu selalu juga. Lah sing ngantuk lho mbok wis tadi jero kok sudah kurang bawa bae silakan. 100.000 ketika amal datang kotak berjalan masukkan terus. Orang yang di sampingnya akan melihat panjenengan aweh duit sewu, pasti dicibir. Dari situlah berkah sodako besar tapi dicibir, ngertinya aweh sedikit. Fatur Rahman, jadi dai al ustad, amal sewu. Ketone serius Pak. Lah nyone kan karo si dakep jerone bro, jerone. Tapi ning ati aja ditungguin atau krungu kabeh sampe gede. Jadi ketika kita melihat Allah, kata Jibril, akan membalas apa yang kau amalkan. Lalu wis kertas bari dibalas dan Allah membalasnya tidak serupiah jadi serupiah, sewu jadi sewu, akan dilipatkan 10. Apakah kita terima dengan lipatan yang sedikit? Maka buatlah lipatan yang besar agar Allah pun memberikan lipatan yang besar pula. Allahumma, Allahumma. Lihat tiga-tiganya adalah berita kematian. Paham ya? Silakan hidup sesukamu, engkau akan mati. Silakan cintai siapa saja, tapi engkau akan berpisah dengan yang kau cintai. Kan mati namanya. Silakan kau beramal, engkau akan dibalas dengan amalnya. Balasan amal setelah kita nanti mati. Maka intine nopo Jibril rawuh dateng Kanjeng Nabi memberitakan kabeh bakal mati. Seperti malam ini, sehebat apapun Mbah Yai dan Al-Maghfurlah, Allah merasakan kondur dia kondur. Gini betul? Secintai nopo pun santri-santri Ihya Ulumuddin, Abah Yai Mustoli Baidowi Sedak Yusuf, nopo melih beliau-beliau sumbering ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Maka sebelum kita dikondirakan kados dene Al-Maghfurlah Simbah Diri niki monggo cangcut Kaliwondo siap-siap damel kebagusan. Allahumma amin. Monggo sing kula aturaken wekduli kathah kakhilafanipun kakeliranipun nyuwun sewu nyuwun sugeng samudra pangaksami wong kula kadang-kadang matur wis digawe apik tapi wong kecelakaan ukara nggih mboten kula nyuwun papunten. Wekduli pematur kawula wonten manfaatipun mugi-mugi saged manfaati maring awak kula pribadi lumantar dhateng panjenengan sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sadatina wa li ashabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan amin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khataayana kullaha wa lil-walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ij'alna wa ij'al awladana wa ahlana wa dhurriyyatana wa talamidana fi hadzal ma'had min ahli al-ilmi wa ahli al-khair, min ahli al-ilmi wa ahli al-khair, min ahli al-ilmi wa ahli al-khair, wa min ahli al-huda wa ahli at-taqwa, wa min ahli al-akhlaq wa ahli al-Qur'an, wa min ahli as-sunnah wal jama'ah an-nabiyyah. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli as-sari wa ahli al-ghayri, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma barik lana fi awladina wahfadhum wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma astur 'auratana wa 'uyubana bi sitrikal jamil, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa ilaikal mustaka wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'al ni'matana da'imah wa dawlatana Indonesia qa'imah wa awladana wa talamidana ulama. Allahumma inna na'udzubika minal majzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal hammi wal harami wa 'adzabil qabri wa 'adzabil nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmi la yanfa wa qalbi la yakhsha wa 'amali la yunfa wa du'a'i la yasma'. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la hamman illa farajta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kirang langkung papunten, sugeng kondur, sugeng istirahat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala Nabi Muhammad.